Tidak. Ini narap takon. Aduh, iku ampekane sampe aduh. Siraku diudak-udak kenang macan. Tidak. Diudak-udak kenang babi. Tidak. Diudak-udak kenang baya. Tidak. Si siraku tidak-tidakan be apa sih? Tidak ada apa-apa. Sik. Srongoh kunu bokotan getap-getapaken wong bae sirama. Ditakoni sebener-bener e. Oh, ana wong. Ana wong lagi sengsara kene, Nang. Lah, lagi sengsara. Ya. Males temen ya, Mang ya. Ya, ya mulan iki dilawani kaya kenen ki. Oh, pengen suarane erek. Ya suarane gajah kaya sirah. Jangan gal bengi kudanan bakawan kepanasan ya date. Mang kenalan dingin. Nah, yo ayo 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 ayo. Yo kenalan ayo ayo. Endi meneh ki? Senang ngarane siapa? Lah kapan Nana? Hmm. Sing darani Nanang Ipul. Hai, dadi senang ki sing arane Nanang Ipul. Iya. Aduh. Nanang Ipul ku sira. Iya, Nanang. Sing ari sore sok ngomong mang-mang, bledogane kasira dudu. Iya. Ya paingan ngomongnya kaya sing hari sore ngomong mang-mang bledogan. Enakan beli mang. Enakan. Ya kutu kun baikku sih ngomong. Iya. Kok gak nakar takon sampai tapi selak jadi gemuyun nang sira. Lagi turu kaget bakal wis anakku sih ngomong ku. Senangku bisa ngerani ikulku anak ceritanya beli kunu nang. Hah? Ya mamingan. Nah, ya mulan mamang kita kon bisa senang diarani pulku priwen ceritane. Ya asale ki mengke. Asale priwe priwena. Timboke nanang ki. Hmm. Lagi meteng nanang ke. Ya. Papane nanang kan mola ning sandiwara. Oh, ning sandiwara. Iya. Dadi apa? Lah, dadi tukang kendang. Suraku sing bener ora ditakoni ku. Dadi tukang apa? Tukang kendang. Oh, kendang. Iya. Kendang, kendang, kendang. Kendang awan ta kendang bengi? Lah, kendang dangdut. Ah. Kendang dangdut. Iya. Oh. Mung bae ku bapane nanang ku beli balik-balik. Laris. Iya, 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 iya. Sandiwarane, heeh. Mung bae molen ning sandiwara ku, Mang. Hmm. Duite ora kumpul-kumpul. Pun. Dadi lajare bapane nanang. Hmm. Oje lamun senenge lair diarani Nanang Ipul. Ah, ya pinter kuno bapane sira. Iya. Bapane sira tukang kendang ku sing kadang-kadang rambutnya nyongkrup ning raika. Ya ora kuwon kuno bapane sira ku. Hah? Aja dibahas. Sira ana yo kon mono-mono bangor kuno. Ya pinter berarti menggawe ning sandiwara duite beli kumpul-kumpul diarani Nanang Ipul. Iya. Ya pinter kuno. Mama sing salah kok mbake nanang to, Mas. Bisa nyalakan mboke sira priwe? Lah mboke nanange ku. Heeh. Ake setoran bange. Sira matiten kuno karo mbokku. Lho, nanang mawruh. Beli kaya kita, kita mau ora titen karo semak karo sembokku. Nanang mawruh. Priwen sirane? Ki bapane nanang ki. Hmm. Pas balik ning sandiwara ko. Ya. Tak ngomah kan turu. Ya kepegelen ning ngomong sandiwarane laris. Lawa yesek ku ditangekna ning mboke nang ke. Terus priwe jenang? Mas, Mas. Heeh. Hmm. Cak aja tangian. Ya. Cek aja njaluk duit. Iya, iya, iya. Kanggo setor bank syariah. Pun ku jare mbok kesirane kono. Iya. Nangekaken bapane sira ko. Iya. Iya ningan iya yungan bener rek yang jaluk jajan karo lakine. Barang sok keke ku bapane nanange ketekaman ning. Heeh.
masing sandiwara. Ya turu maning tentune ora. Ya kepegelen. Ya kepegelen lah, yo ngal bengi. Waya jam 10 kah. Ditangi kena maning ning Mbak Kenang ke. Priwen cekunu nang. Mari nyewot ko. Iya. Mos-mos. Cekok ditangi yo. Lah. Cekok njaluk duite. Waduh. Anggo sektor bank mekar. Duh. Aduh iya ya pul. Paingan tok baik siraku ya mengkonon ku numboke sirane ku paingan ku numpul. Duitnya aku dati orang kumpul kok. Iya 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 iya. Mumpah sekini ku mboke nanangnya ku kerja dewe. Ya kepegelen sih yang nyagrakan bapaknya sirak kayak konon. Jadi lagi menggawe kini mboke sirane kini. Jadi kita maja duit jentok baik. Iya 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 bener bener. Jadi jarpan mola dewa kaji ah. Dagangan tamboke sirane ku. Ambu nanang beli warok. Ah, hari kuin priwe bisane sirawuru menggawe ku. Kimboke nanang kimbo bolapa. Ya priwe. Hari sore ke. Pupuran. Ah ya entan dengan. Meraan. Bener ya kudu mengkonon. Terus mangkatnya ku mengkangkung. Siapa nih? Mboke nanangnya ku. Mangkatnya ning kono, ning kangkung. Ning kangkung. Wah, sira mah bling arti. Kerja apa sih, Mang? Mene kupinge tak bisiki. Apa? Krungu. Oh. Tadi mboke nanang kon lembok. Kita nih alon-alon sira mah santer ngomongnya. Mau ke Mamang kok ngomong mengkona? Iya, mung aja diomongaken, boten kenging, beli kena, kudu nang. Oh iya Mang. Lo, sira. Lagi wingi Mamang. Priwe? Pas disewoti. Nang sapa? Sira. Tukaran karo tukang bank. Ah, siraku. Mboke nanang kok. Ah, mboke sira. Priwe bisa ne tukaran karo tukang bank kok? Yang tukang banknya ku nyewot nih nganang. Nyewote? Wajan nagi, lawangnya dikunci. Nah, ya. Wajan nagi maning, lawangnya digembok. Iya. Tadi kunang saking nafsu we tukang ya. Bangki. Iya. Gemboknya kedupai limpower. Tadi nana nggak beli bisa mancing. Aduh, siraki ya. Delape dadiin karombok karo bapak siraki kompak gini pul. Ya gila-gila siraku ya. Aduh, nah, barang jare bapak kowo ko. Jare bapak kowo Rambatan Kulon. Bapak kowo Haji Kuswanto. Bapak kowo Haji, ya priwe jare bapak kowo. Anang jemulane kaje. Sekin kaje corona wis marian. Ya wis langka ning anang. Dadi bocah cilik kok jare padha nganggur ning omah. Aja mengkonon programe ku. Soke sekolah kabeh. Pinter utamane. Oh, konon. Oh, terus dilamun sekolah. Ning bapakku ki. Ya, bapakku Haji Kuswanto. Iya. Ya. Karena aku jadi dupai buku. Dupai buku. Dupai pulpen. Pulpen. Dupai poklot. Poklot. Mong bayaku laka wadae. Dadi tasiji ku piram. Oh, gunane sekolah kudu mengkonon kudu nang. Bahkan tasiji mah loro nang pul. Mulane kudu sekolah. Itu bocah-bocah gak ngerti ya nang. Bahkan tasiji ku loro ya. Oh, pinter. Bahkan tasiji mah loro nang pul. Bling arti. Sing bling arti senang, sing durung sekolah iku bocah gak ngerti tasiji mah je loro. Nanang kan suka sekolah jare bapakku. Iya, jare bapakku Rambatan Kulon. Nanang jelaman sekolah. Iya. Sirak ke jatuh pai buku. Pai buku. Dupai pulpen. Pulpen. Iya bener, bener. Dupai poklot. Poklot. Iya bener. Dupai laka wadai. Tasiji ku piram. Arin tasiji maloro nang siji loro telu papat. Nah, bling arti. Sing bling arti senang. Iku jare seneng bener ya nang. Bahkan tasiji maloro. Oh bener sira mah bring arti mulane kudu sekolah pol. Tasiji ku pires. Arin tasiji mah loro pol. Ya bring arti iki. Sing bring arti sira sing durung sekolah. Tasiji ku pires. Loro. Bring arti iki. Sing bring arti sira. Tasiji ku pires. Loro. Tasiji ku pires. Loro. Loro arin tasiji. Tasiji ku pires. Loro. Loro kirik mulu. Wah. Sudah pun belum panggil. Sudah mas suwe-suwe nek ku delap. Beli kuno dikirik-kirik. Ya, ya. Bocah delap sih, bocah durung sekolah. Ini wong tua dikirik-kirik. Beli kena sih, kayak konon karo wong tua dikirik-kirik. Oh,
bangor sira makaya kono. Ora nemu ngomong kene wadalang. Cang priwe-priwe seduluri ku bocah durung sekolah-sekolah cen wis wani ngetes karo wong tua. Ngirik-ngirikku kena ora ngerti. Oh, bener mengkonon. Iya. Kinki ibulki anake wong melarat. Iya, bener. Mboken lembuk. Iki bayu-bayu. Mari kita wis digusur ning cakruk. Lah kan cakruki. Cakruk-cakruki gaya trubus maning dicakruki ga. Suramu ati sangkane atas dicakruki rubuh kutuli langka. Ya ngali merana. Aman di. Bangor sih suwene sira. Ngali mekerang wis kebak. Sira priwe kono lur. Bocah iki dilanjut kini. Iya. Jadi rening jaman kini bocah cilik ki langka sing anggur ki bener. Corona wis bubar, bocah cilik kokon pada sekolah kabeh. Mau ga. Bari pinter. Pinter aja kabeh. Sampai dibodoh kena wong pinter. Nah, konon bener. Nah, anjuran sing pakuwung. Ubaka sekolah kaje dupai buku. Buku. Dupai poklot. Poklot. Dupai pulpen. Cuma langka wadae. Iya bener. Maksudnya ipul mata si cikar gane pira mangdala. Air gane tas pul. Iya tas si jiku pira. Hei, aja melu loro. Aduh, iku berintik gini. Ah, bocahku dewekan kewanian sih lah masih leak menek. Aduh, air gane tas manang 100.000. Kon ku sing bagus ya kena mang. Sing bagus ya sing rada sedengan lah 100.000 ku. Tadi 100.000. Regane 100.000. Lah ya wis meneh duit e. Oh, sira menempokaken beli ku. Ya gampang bakal sira pengen duit sira kudu menggawe. Nah, bisa beli menggawe nek. Mana ngesok kayak ngunduh pelem. Beli aja. Oh, nembang nyeluki uang terutama bapak tuan rumah. Bapak Yanto, Bapak Daryanto. Tadi nanangnya sake nembang. Nembang diceluk bapak tuan rumahnya. Senang Ridwan, baturnya sirak. Ada senang ke sekolah senang Ridwan. Sekolah bareng. Bareng kalau senang Ridwan, sing senang Arab di sunati kamu wis di sunati kaya nama senang Ridwan ku. Ya wis senang gak santi ware wis. Iya, jamulane ke senang Ridwan diceluk. Iya. Kang Daryanto ne, Kang Yanto ne diceluk tuan rumah. Ku karo mimine Ridwane diceluk. Sirane nembang sing enak. Dari nanang sake nembang. Nggih, terutama sira ke sing ngepening sira ki wong siji. Sapa sih? Ya sing duwe segara banyu mamane Tito. Iyalah. Aduh, wong siji ku akeh temen sih. Ya akeh. Sira mulane bakal sira beli metu ku maning-maning. Kaki ke jepule, wake, kang lebih gaul senang ning sira. Ayo, nembang sirane ah, ya, supaya sirane oleh saweran, sing mama dari mama Yanto. Terus, yo. Lamun anange nembang bapak tuan rumah ngupai. Ngupai, bapak tuan rumah. Terus bapak Tito ngupai duit tabli. Apa maning bapak Tito sing duwe segara banyu ngupai. Nok aam, ngupai duit. Nok aam, nok nita, bagian lagi sakit-sakit jadi kusel-kuselakan kanggo sirama. Mayiyi pamaning mau katon kana wonge ka. Kana ning nguri. Iya mayiyi ngupahi sebab duwe nok nana angel. Bapane Rahma. Nah, ya bapane Rahma. Kosol-kosol tuli ge selesep ning nguri ngupahi. Ya. Sing enak nembange. Dikare bapak tuan rumah iki jeneng. Apa jenang nembange? Nanang ya apa sira nembang? Apa pengen dupai duit mah? Apa je? Nembange ku je. Kang kaji gaul. Nah, kini nang sirane bisa nembang kaji gaul ya kok. Lho ya bisa. Aja sombong. Lho busuk. Yo, cang kaya ngapa khusus kanggo mama tuan rumah. Lalu, mama so. Yanto, yo Kang Yanto. Karo ngeteni Mayiyi. Karo Mayiyi. Oh, ayo kanggo mamane Tito. Sok nembange sing enak. Ih, awas. Apa? Aduh, klalen. Apa sih? Mimine Sandi. Lah iya. Ini tuh lagi beber-beber duit. Waduh. Sing duwe lingga buana. Sing duwe lingga buana. Mimine Sandi. Waduh. Itu mana? Mimine Sandi. Mimine Sandi nonton wong iki. Oh lagi awan gantas medos. Ah iku no. Kanang gandon mangan. Wis, awas. Mimine Sandi. Mimine Sandi. Ah, sing duwe lingga buana. Kanang ngarep nembang ya, Mi. Sing enak nembange, terutama Kacung Rais Pangeran Kujang. Yo. Ya. Yo nah, sing enak. Keceluk Kang Kaji Gaul. Nah.
esuk esuk manggul pacul muter ngidul tekang tanggul liren jentul udut ngempul dodoke ngadepi gendul mana-mana suwe-suwe pujian sira kupul. Apa sih yang mana? Ayo beli bener mbak kaya kononku. Awit-awit ya mbak. Ku sing bapak tuan rumah. Aduh Kang Yanto kesuwun. Atur nuwun. Oh eling-eling sira duwe batur Nanang Ridwan. Ki sing Nanang Ridwan ki. Iya. Oh wis katon. Ki jag. Mana sih mang? Ya. Wis pegel mamange ngirit. Suara wis kaya kene nang sirak kene cek. Nggih. Iki sing Nanang Ridwan. Iki cek. Iki. Iki cek. Iki. Ye. Ye. Napsu sirak suwe-suwe nemrem melik matane bae. Iki cek. Ki. Iki. Cek. Modale barang wis pirang panggung beli metu cek ya lumayan cek aku jajan aku tuku kopi iki cek oh sing Nanang Ridwan kuwi bature sira kesuwun ning Senang Ridwan kesuwun bature senang oh bapak tuan rumah oh Kang Yanto kesuwun kesuwun. Anggo Yayu Tania kesuwun. Kesuwun Mayiye. Ah. Kesuwun Papae Tito. Ah, Sendu Segara Banyu. Nok Aam kesuwun. Nok Nita. Yayu Nasriya kesuwun. Ah, iya. Bapane Rahma kesuwun. Ya, bener. Nanange arep ngali Mang Sliyek. Mana? Ya. Wis los. Ya, wis hati-hati ya, Nang. Yo. Satu, satu. Awas. Awas kepleset. Awas. Suka ayah. Tiga, tiga. Suka adik kakak. Satu, dua, tiga. Suka bina remaja. Apa maning iki?